Halo dulurku kabeh. Balik maneh nang vlogku ya teman-teman. Jadi video sing iki aku nerbangno drone nang Batu ndukure Slaung Ponorogo. Iki cuacarane lumayan cerah. Ketok gunung-gunung karo kota Ponorogo teko kene iki lur. Indah banget. Cuman pas aku njupuk video iki lagi gersang. Nek wis udan mungkin ya lumayan rada apik lah. Rada menghijau. Cuma iki posisine se terang. Nah iki lur. Posisi kamera iki ndudono iku Ponorogo. Kota Ponorogo. Di tempat iki biasane gawe dulur-dulur sing perjalanan saka dhuwur kate mudhun nang Ponorogo. Biasane nang kene ngedem rem sik, ngedem awak sik, lihat pemandangan, ndelok-ndelok sik. Nah iki panggone ning sebelah kanan iki lur. Iki ana panggon ngopi sing menurutku tempatnya estetik. Biasanya nang kene gawe foto-foto pisan karo kanca-kanca. Nah iku contohnya ana wong mandek-mandek iku ana truk barang, ana mobil pribadi pisan. Lunggone nang pinggir-pinggir iku. Sok pesen kopi, sok sekedar istirahat sebentar. Iki ndukure kayak ngene, pinus. Cuma enggak sehijau biasanya karena posisi iki sik sik kemarau. Nah iku aku mandek nang kono iku lho, ketok mobil putih. Aku nang ngarepe. Iki posisi panas banget, jam 12 awan nek gak salah. Oh jam 1 ding, soalnya habis sholat Jumat. Nah kayak gini lur, iki pemandangan nang sekitar panggonku ngedron. Mungkin dulur-dulurku subscriber ono sing rumah daerah sini, atau ono teman-teman sing dari TikTokku terus ndelok video iki. Salam kenal ya lur. Mungkin iso request tempat ngendi mana daerah kene sing iso tak spill kanggo kanca-kanca kabeh. Soale sekalian lewat dari Surabaya, teko Surabaya sampai Wonokarto. Kan omahku Wonokarto, jadi ngelewati. Nek tempat-tempat lain sing aku nggak ngelewati, mungkin aku ono waktu siap tak terbang di daerah kalian. Selama ini nang TikTok wis akeh sing request, cuma belum bisa tak turuti satu persatu karena yo pertama nggak lewat ya lur. Aku nggak lewat, terus keduanya belum ada waktu, soalnya aku setiap hari kerja di Surabaya. Jadi yo wis sak sempete aku pas lewat seperti itu. Sepurane lur, nek videoku sih gak jelas soalnya belajar nerbangno drone karena lagi duwe, jadi kadang mandek kadang kebanteran. Sepurane
Ayo ayo dilarisi lur nek pas lewat kene warung iki sesekali mandek nang kene. Soalnya memang tempatnya apik sih nang kene. Ya sapa ngerti ketemu dulur-dulur sing pas lewat juga nang kono iso ngobrol-ngobrol sebentar. Nah, iki aku nang kene lur posisiku. Njepit nang kono iku nang pinggiran. Soalnya nek diganggu aku sik bingung, sik kadang ngedon. Dijak ngomong ngono sik bingung. Untuk teman-teman yang request lokasi mana yang mau saya spill di channel YouTube saya, monggo silahkan tulis di kolom komentar. Ngomong apik tenan lur, ciamik tenan iki lokasine. Aku bayangno nek iso nang gunung ngarep iku lah iki nang pucuke kono lungguh nang kono mesti mau arem tapi gak ngerti aku lewat ndi dalane. Mungkin kok aku kate tanya teman-teman atau teman-teman daerah kene sing lihat video iki apa tolong komen lur lewat ndi nang gunung tengah iku mau. Aku soalnya bingung daerah kene kurang pernah apa ya, kurang pernah nandi wis lewat dalanan iki tok. Sik lumayan ijo iki nang sing ndukur iki. Sing ngesor mau ketok gersang karena iki jarang hutan. Sebenarnya video iki wis suwe aku nerbang drone nang kene, cuma lagi sempet ngedit ae. Nah, iki aku nang kene lur. Panas ya gak apa-apa, soalnya aku nek dijak omong sik bingung. Wis ngono ae lur videone sing pertama iki, mungkin nanti dilanjut di video yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.